Wah, aku iki jane ngopo cekikikan ngopo Kresna? Wong edan iki ora kaya Antasena. Wong kok bambune kaya ngono. Kok keprowatu biasa. Iki ora kok isih do dendam ki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah, apa tuh Werkudara kuwi senopatine Amarta. Aku nek gelut mesti milih. Pilih tanding saurane Ratu Digdaya apa Ratu Buta sing sak bobot karo aku. Gara-gara cengus siji ae. Isin. Sekali-sekali lho. Iki tunggal dene iki. Ratu Mandra ki nek nesu gilani kok wah edian ta. Aku ya isin. Antasena piye Pak De? Sok ora kena kaya ngono nang yo, Gen. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu iki senengane nek bebedo wong tua sak enake dhewe. Nah ya ming tak coba. Bapak gini ya ora urung kalah ya ming karo kaya ngono. Wah, ora kalah aku gila. Merinding kabeh. Wah, omongane wing gilane. Mau jane mau ireng barang arep tak gathoke mau laitan kowe tak senjata cakra bundulmu kowe. Kresna ya arep tempoke kaya ngono. Wis ora usah dadi rembug meneh. Sing wis ya wis. Sesuk dibaleni ora dibaleni wis sesuk. Wegah. Aku sunek perang karo Antasena nek diapusine diterno wak bledik nganti sak mudarmu. Mau ora sak melu malah ora ana kejadian.